Oh iya nanti kamu juga di pipi ya. Iya iya iya. Nyuwun sewu loh Mas. Nggih, dalang anggere sinten ayo ngokol-ngokol terus. Ayo nengok. Gua terus ge story nek. Tiada maksud untuk berdua. Ora klek-klek to. Lah ya ora klek-klek. Anu dilem apa pi ta Mas? Lem ge. Apa didilat sik ben klek. Aku kan pansen ngene karo dalange pansen ngene. Tapi kurang ini kurang Mbak Prigel. Piye Mas? Kurang. Ini semua pakai bendera merah putih kok sampean belum. Mang enggak kelet ya Mas? Apa? Enggak kelet Mang. Nah, kuwi sampean wis pancingan. Eh tak keleti. Lho, sampean keleti piye kok Om? Wes sampean lho. Bawa aku. Sampean arep ngeletne aku. Ah, bakul stiker. Ya Allah, saya tak mapan seleno. Se. Iki yang kanan apa yang kiri? Yang kanan apa kiri? Kanan, oh kanan, kanan, kanan cinta ini cinta. Foto mas, foto mas, video mas. Walah, baik selain dalang bakul stiker. Koyok ini akbar kokon tua itu. Esek tuh mas, pas masang ini stiker loh mas. Rasa tua mas, pipi mbak. Ambunnya pindang loh mas. Iso sel bar mangan ki. Alah, kuwi ketek ganteng tapi senengane pindang. Aku sih. Oh iya. Kebangetan Mas Akbar ngelarani hatinya apa Mas? Gak apa-apa. Kok produk perpet-perpet itu modelmu? Menikmati suara. Oh iya. Menikmati apa aku lo tangannya nyekli apa aku. Jari, wiron jari. Tak kira diremetin jiwi kok seorang. Yang wajah pepasan yang sampean ini bagus, ganteng. Sampean cuma kurang nekat itu. Mulanya naik pedung ini kita kayak. Loh. Eh, nyapa tuh? Nyapa? Omong, sopo? Ane apa iki? Sopo sing anu? Ane sopo? Sing ganggu sopo? Maine ngene, Caca. Tenang. Maine ngene. Terus ora lho, terus aku ngomong terus aku wedi karo wong wedok kirim angin. Lah iya. Angin. Wedi. Berarti sampean pelakune iki. Tegese ngaten Mas, dadi lek sampean iki Cek Joko, Cek Joko, sampean kok ketemu kok wong wedok ketingale cocok langsung pres ngoten randone kacithi. Yo pramet. Mas to. Piye, Mas Akbar? Ha. Jus nyun pandungane wae. We'll be right back.
Allah wa Allahu Akbar. Leren sakwetara ya nduk, ngono ya mak. Ngendoni swasana kang kenceng ngregengake kahanan supayane gayeng. Iya. Perkara lakon banjaran Gatotkaca bisa ditutukne sak rampunge limbukan. Iya. Ning sing baku aku karo anakku limbuk ngaturake apa ta wigatine awake dhewe sowan tinimbalan. Iya. Iya ya mak iya. Ning sadurunge matur sing akeh-akeh kang sarta tetembangan kang maneka warna luwe dhisik. Ayo anakku limbuk tak gandeng tanganmu tengen ucapake rasa syukur kunjuk marang Gusti kang murbeng dumadi. Iya. Tuhan yang Maha Esa, Allah Subhanahu wa taala yuwang widiwase. Oh ngono ya, Mak. Sing wis maling mbarke keberkahan. Iya. Nikmat iman, nikmat sehat, nikmat sempat. Iya. Mokal tanpa nikmating pangeran, aku karo anakku limbuk bisa tinimbalan lek-lek antirakatan kaya ing adicara bengi iki. Ngono ya, Mak. Iya. Banjur bengi iki mengeti adicara apa? Kok katon gayeng kang sarta regeng sing dadi acarane iki ngene, Nduk. Ya kuwi awake dhewe tinimbalan sowan ana ing desa kelurahan Kecamatan Ngronggot Kadipaten Nganjuk. Ya kuwi kanthi gelar adicara sosialisasi bahaya narkoba. Oh, sosialisasi bahaya narkoba. Kang kapinujon iki uga mbarengi sasi Agustus, sasi kemerdekaan, ya kuwi bangsane awake dhewe NKRI, Negara Kesatuan Republik Indonesia yang sudah mencapai umur 79 tahun. Oh ngono. Iya ya, Mak. Dadi iki mujudake rasa tresna bangsa utawa tresna marang negarane dhewe. Oh ngono. Wujude tresna bangsa kang sarta tresna karo negara diaplikasikan melalui acara sosialisasi bahaya narkoba kang sarta gelar kabudayan wujude wayang kulit sewengi nutuk. Oh ngono. Iya ya, Mak, iya ngestokke dawuh. Dadi awake dhewe aku kang sarta kowe ya melu ngrumangsani ya kuwi babakan bahayane narkoba. Oh ngono. Adicara sosialisasi bahaya narkoba, mencegah bahaya narkoba dengan cara bersosialisasi, mengadakan seminar-seminar seperti malam hari ini, kuwi ya wujute tresna bangsa kanggo mbetengi negarane awake dhewe supayane ora dirusak. Ya kuwi wujute generasi penerus supaya ora bobrok mentale, rusak imane kang sarta suram sing dadi masa depane. Oh ngono ya, Mak. Iki wujute cinta negara, ya kuwi aplikasi dari wujud rasa nasionalisme dan jiwa patriotik, Duk. Oh ngono. Oh iya, dadi wujud cinta tanah air kanthi ngadani adicara ya kuwi sosialisasi bahaya narkoba kang sarta nguri-nguri lan ngurip-ngurip kabudayane awake dhewe ya kuwi khususe wayang kulit. Mergo narkoba ki ora kena dianggep penting, narkoba kuwi ora kena dianggep gampang. Oh ngono. Akeh bocah nom-noman sing depresi mlayune ning obat-obatan berbahaya. Iya. Akeh bocah nom-noman sing ora bisa mengisi kegiatan dengan positif. Iya.
bingung anggone menyalurkan hasrat kabisane. Banjur salah dalan numbuk bentus nunjang palang playune ning pil koplo Kang Sarto ya kuwi sing dadi bagian-bagiane obat-obatan terlarang kuwi mau. Oh ngono ya Ma'a. Mula wis tumbu oleh tutup anggone desa kelurahan ngadani adicara pencegahan narkoba kang barengi ya kuwi ulang tahun kemerdekaan negara kesatuan Republik Indonesia ngundang awake dhewe sak kanca sanggar seni Astra Brata sing mayoritas anggotane saka bocah kawula nom-noman saka taruna muda. Oh ngono. Heeh. Dadi wis tumbu oleh tutup. Heeh. Astra Brata ki ya ora ngungale dodo. Heeh. Ning iki diwadahi, bocah nom-noman diwadahi, ditampung diwadahi, ya kuwi kang dadi hasrat kabisane melalui kegiatan-kegiatan yang positif, ya kuwi dengan berkarya. Wah, iya ya Ma'a. Ana tetembungan mumpung anom, den tabri lara lapa ngono kae. Iya. Ing lair angudi karya, ing batin angesti Gusti. Iya. Dadi mumpung enom, mumpung isih padhang rembulane, isih jembar kalangane, bocah-bocah enom kuwi ning diparane yen ora berkarya dengan positif mengisi hari demi hari dengan kegiatan-kegiatan yang bermanfaat. Wah, ngono ya, Ma'a. Iya ya ngestokake dawuhmu, Ma'a. Jadi iki wujute implementasi dari njogo marang kedaulatan bangsane awake dhewe. Awake dhewe iki kari nglungguhi kloso gumelar. Nglungguhi kloso gumelar. Heeh. Ora melu perang, ora melu ngadepi Walanda, ora melu perang secara fisik ning kewajibane awake dhewe dadi generasi penerus. Ya kuwi adalah mengisi kemerdekaan, mengisi kemerdekaan. Kaya sing tak kandhake mau ngarep. Iya ya, Ma. Heeh. Conto maneh, Nduk. Piye? Sing rusak bangsane awake dhewe sak liyane narkoba ana ing akhir-akhir iki apa? Ya kuwi SARA. SARA kuwi apa? Ya kuwi suku, heeh. Agama, ras dan adat. Oh ngono iki cocok gampang dibenturkan dengan oknum-oknum yang kurang bertanggung jawab kamangka para pahlawan biyen anggone ngrebut kabangsan ngilangi beda-bedaning suku, ngilangi beda-bedaning adat, ngilangi beda-bedaning agama, kabeh manunggal dadi sawiji dengan didasarkan persatuan dan kesatuan. Oh ngono ning saiki beda agama sithik dadi gendro, beda panemu sithik dadi padu, beda pilihan gontok-gontokan. Ngono ya Mak. Iki ora entuk. Apa meneh babakan agama Kang Sarto kapitayan, agama apa wae kabeh dilindungi karo negarane awake dhewe dipayungi oleh hukum. Oh ngono. Enam agama sah ana ing Indonesia, Islam, Kristen, Katolik, Hindu, Buddha, Kang Sarto, Konghucu. Iya. Ora mau ngomongake kuwi ning sedulur-sedulur saka penghayat kepercayaan kuwi ya dilindungi hukume awake dhewe dipayungi oleh undang-undang. Oh, dadi keluarga penghayat kepercayaan kuwi ya entuk melu hak beribadah dan hidup bermerdeka di negara kesatuan Republik Indonesia iki. Kaya ana organisasi utawa perguruan penghayat kepercayaan ilmu sejati, rasa sejati, terus ana meneh Sabta Dharma. Iya, kuwi kabeh dilindungi karo payung undang-undange awake dhewe. Oh, aja ndadekke berdondi, aja ndadekke pasulayan. Wah,
Iya ya mak iya ngaturke panuwun. Ah, mula wis sak wajibe lan sak trepe aku Kang Sarto anakku Limbuk. Heeh. Ngaturke panuwun Kang tanpa pepindhan. Iya. Kunjuk sapa wae, Mak? Konjuk nuwun inggih punika ingkang winengku kinurmatan pepunden kula Bapak Lurah, Bapak Kepala Desa. Heeh. Nuwun inggih punika panjenenganipun Bapak Suhadi. Oh ya. Ugi ngaturaken panuwun dumateng pepunden kula Bapak Cari. Oh ngono. Heeh. Pak Ripai. Heeh. Pak Bapak Sekdes, Duk. Oh ya. Heeh. Ewadene Kang Sarto ora lali ngunjukke panuwun kang tanpa upama seluruh warga masyarakat ingkang lenggah ana ing desa kelurahan dene wis maringi kapercayan awake dhewe dene taun iki awake dhewe sing ketiban sampur heeh dikongkon paring panglipur gelar kelir gantung gong memberikan hiburan wujute wayang kulit kanggo masyarakat seluruh masyarakat ingkang lenggah ana ing desa kelurahan. Wah, ngono ya, Mak. Heeh. Ngaturke panuwun ingkang tanpa upama. Heeh. Iki mau undangan-undangan ya padha rawuh. Iya. Ya kuwi para sing saka kecamatan, heeh, Bapak Camat uga rawuh. Heeh. Bapak Ma'ruf Camat ya kuwi saka Kecamatan Ngronggot uga kepareng rawuh sing wis amedar sabda mau sore. Oh ngono ya, Mak. Ngaturke panuwun sampun dipun berkahi, sampun dipun pangestoni. Duh, iya. Alhamdulillah wa syukurillah. Ewadene awake dhewe ngrumangsani, iya. Dalang sing isih tarap belajar, dalang sing isih junior, iya. Isih akeh kekurangane tinimbang keluwiyane, ewadene nampa kapercayan sing gedhe kelawan keluarga, ya kuwi keluarga besar ingkang mapan ana ing desa kelurahan. Alhamdulillah muga-muga manjinga dadi sedulur. Iya. Heeh. Aning agamane awake dhewe wis tau ngandharke piye, Mak? Sok sapa sing seneng nyambung tali silaturahmi ngaraketke tali paseduluran fa insyaallah bakal dijembarke rezekine didawake umure. Amin amin ya robbal alamin. Suguh gupuh lungguh aruh ora nguci wani. Heeh. Ndongake apa biyung marang keluarga besar ana ing desa kelurahan. Heeh. Sing bengi iki wis kasembadan ngadani ya kuwi dalam rangkaian adicara sosialisasi bahaya narkoba. Kang Sarto adicara ya kuwi mengeti bulan kemerdekaan Negara Kesatuan Republik Indonesia sing wis mencapai umur 79 tahun. Dongaku Banyumili, Nduk, piye? Muga-muga sak rampunge ringgitan dan seluruh rangkaian adicara, heeh. Muga-muga desa kelurahan bisa dadi desa sing bal datun thayyibatun warupun ghafur, selangkah lebih maju dadi desa sing gemah ripah loh jinawi karto toto turaharjo murah sandang kelawan pangan tina keto ing kamulyan tinebeno saka bencana alam. Allahumma amin ya robbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Anakku, kepada Tuhan.
Gusti Allah sesembahanmu rintang lan dalu mong limang wektu kanggo prasta mungkar lan di orang nyudo semangate konco-konco soko sanggar seni Astabrata malah saya nyembuh semangate gregete konco-konco ngono apa meneh ono ing sasi Agustus duk waya konco-konco kudu disiapne kesehatane iya obat-obatan ojo lali digowo dewi-dewi ngono ya mak iya alhamdulillah pinaringan lumintu iki sesuk wis bablas nglerek nyang Blitar ning Wanatirta uga njaluk diumumne pisan mengono perwakilan saka kanca-kanca bakul dulur-dulur bakul jadwale awake dhewe sing mapan ana ing Kabupaten Nganjuk ning ngendi wae ana ing sasi Agustus ya kuwi sinambung no iya ya bubar saka sesuk songolas ning Blitar tanggal 20 awake dhewe ning Kaliula Sukomoro ngono 20 Agustus iya dibacotake tanggal 13 Agustus ana ngendi wilangan Nganjuk mapane ana ing Seh Suluki ngono iya terus terus sinambung Selawe Selawe Agustus ning endi Putren Sukomoro Putren Sukomoro terus sing terakhir jadwal ini Nganjuk tanggal 30 Agustus ning endi kuwi Sukorejo Loceret wah iya ya mak iya alhamdulillah nek pengen sing spektakuler tanggal 17 Agustus no 17 Agustus ning endi kuwi ning bareng Sekar Bojonegoro jane nonton wayang po minggat jane ya mbok menawa arep nyusul lah iya ya mak ya alhamdulillah bengi iki uga disiarkan lumantar channel YouTube duk live streaming ya kuwi ana ing Astabrata Media dadi sing ora bisa kepareng rawuh ana ing lokasi iso memantau lumantar HP-ne dewi-dewi iso ngeloni HP-ne dewi-dewi lumantar channel YouTube ya kuwi Astabrata Media iya mak iya ngestokke dawuh luar biasa khususe masyarakat Nganjuk kuwi ora mung penikmat wayang ning uga pengamat wayang ora mung penikmat wayang ning pengamat wayang iya ning lakon yo nggatekke ning hiburan yo mengapresiasi iya dijage ya kuwi dijak hura-hura kuwi yo matuk dijak cara klasikan yo ora nolak ngono yo mak iya aku tahu nduk pentas yo ana ing laladan Nganjuk dan sekitarnya kuwi lakone enek sing tak cutel ngono isuk yo ditakokke ngono Pak Dalang kok nikine mboten wonten kuwi dadi yo kuwi pralambang utawa simbol masyarakat Nganjuk kuwi gatekne ning cerita lakon mulo sing kudu hati-hati sanggite aja nganti ana sing kececer upamane aja tokok cerita mayang tancepan mayang kuwi salah kuwi iso-iso dikritik karo pengamat wayang Kabupaten Nganjuk contone piye upamane pamane enek wayang ki garuk kaca iya ya mbok tancepne ngene kingku mesti wis dadi cangkem nduk ngono mayang kok ndeglak rapenak disawang
ngono kuwi wis enek sing ngritik, enek sing ngritik. Lah sing bener piye? Sing bener ngene. Lah iki dipasti ireng-irenge, Nduk. Dipasti ireng-irenge. Heeh, teplek lho, disawang ketok apik, disawang ketok gagah. Oh, ngono. Heeh. Apik-apik wayang opo iki? Gatut Kaca Pradomasna iki. Oh iya. Heeh. Apik-apik, heeh, iki 7 juta tak culne, Nduk. Malah dodolan. Lah ya, ya luar biasa. Alhamdulillah. Heeh. Ya, Nduk, sadurunge nanjake para bintang tamu, luwih dhisik ngaturke tetembangan kang jumbuh karo suwasana. Oh, ngono. Apa? Ya kuwi tembang sing berbobot. Gandeng iki uga mengeti bulan kemerdekaan sasi Agustus. Ora ana salahe ya kuwi awake dhewe ngaturke lagu sing bernafaskan nasionalisme, perjuangan dan jiwa patriotik. Tembange apa? Lancaran 45 karya besar. Ya kuwi Kinarto Sabdo. Kinarto Sabdo sing ngaran semen musike. Oh ngono. Heeh. Lirike sing ngripta Bung Karno. Oh, perpaduan para cindikiawan-cindikiawan hebat. Heeh. Lancaran 45. Terus engko ditutupne dibacutke lagu-lagu perjuangan. Oh ngono, Mak. Iya. Karep ben luwe semarak sinden-sinden tak aturi jumeneng bareng. Oh ngono. Ya kuwi ngurmati bulan kemerdekaan negarane awake dhewe. Wah, iya ya, Mak. Iya. Ya sadurunge ngaturke bintang tamu kanggo salam pambuka ya kuwi lancaran 45 dibacutke lagu-lagu perjuangan. Yo buka saka tenor sinden katuran jumeneng bareng. Yuk lancaran 45 dados.
alhamdulillah wis katur. Kanggo membakar semangat nasionalisme yo mak. Iki ana WA sing menarik nduk, piye? Sugeng dalu bucange, kula Joko Lumayung juru parkir timur. Iya. Nyuwun gending lewung katur dumateng Bapak Lurah Hadi. Iya. Ringgitan Jian Jos. Mila nek palakrama mbinjang nanggap dalang niki malih nggih. Suwun. Oh iya, saka juru parkir. Iya. Suara rakyat suara Tuhan Pak Lurah. Oh iya. Wah iya. Alhamdulillah. Wong-wonge do entuk nomerku jane kondi jane. Layang ora apa-apa, ora apa-apa. Iya. Ya, iki ngunggahke para bintang tamu ya kuwi ana Mas Komet, Mas Dodok saka Bojonegoro, Kang Sarto, Mbak Prigel saka Kota Tahu Kediri. Oh ngono. Luwih dhisik Mas Komet, Mas Dodok ndak aturi munggah ana ing pepanggungan. Iya. Dikurmati nganggo praono. Oh ngono. Praon, supaya cepet munggah ya pepanggungan ditumpaki praon. Irama seger Mas Arya. Yuk, dados. Alhamdulillah. Alhamdulillah nggih. Akbar. Wa syukurillah. Nggih. Amma ba'du wilujeng dalu selamat malam Mas Dodo. Wilujeng dalu macange Mbak Limbo, selamat malam Mas Akbar. Lama tidak berjumpa, kita dijumpakan kembali ana ing desa kelurahan. Nggih, leres luar biasa teng kelurahan mriki. Biyayine lek menapa ngertos wayangan iki sing mirsani kuwatah. Inggih. Nggih, menika kan nguri-nguri kabudayan Jawi. Leres nggih ngurup-ngurup, alhamdulillah tinimbalan
Dan mriki suatu kehormatan nggih Mas nggih. Inggih. Nggih. Wau jenengan dugi mriki jam pinten Mas? Alhamdulillah kula wau 8:30 sampun dugi mriki. Oh, mun dugi mriki alhamdulillah kula nyusul jenengan jam sedoso kirang seprapat mun dugi mriki. Inggih. Nggih. Njembarke srawung ngraketke tali silaturahmi kali masyarakat desa kelurahan Mas Dodo. Leres Mas Akbar, sok sapa sing gelem silaturahmi insyaallah dijembarke umure, didawano umure, ditambahne rezekine. Lah ngoten nggih Mas Akbar. Apa meneh awake dhewe ngemban dawuh warga masyarakat kelurahan, dipercaya karo masyarakat iki wujude tanggung jawab yang sangat besar Mas Dodo. Leres. Mula awake dhewe sebagai seniman sing sedaya kemawon. Mergo awake dhewe kuwi seniman. Nggih, ya kuwi memikul tugas berat menghibur warga masyarakat terutamane ana ing desa kelurahan. Kepala desane Pak Suhadi. Pak Suhadi pun wah cocok menika. Teng kelurahan iki luar biasa kok. Nggih. Prangkate nggih rukun, wargane nggih rukun, antarane atasan dengan bawahan menjadi satu untuk memajukan kelurahan. Pokoke negeri iki lho, Pak. Nyapot to Mas, sampean nyapot to kok malah tak loloni aku kok ngarep pimpin aku sekali-kali jak omong ngono lho. Kowe pengen ngomong dhisik. Kok mesti kowe. Lah aku sik lho, aku dianggap rasa omong kowe. Lah kowe ya ndak ngomong to wong aku ya wis ning gurimu to Mas. Ndak ngomong, ayo kene. Kesempatan awakmu to. Jenenge ngomong yo. Wong nyuwun sewu to Mas, wong dekne dhewe sing kliru lho Mas. Kliru. Wong jelas lek Mas Akbar pun ngendikan wis dawuh ki awake dhewe langsung sambung menyambung. Imbal ganti lir mandoroga sahur manuk paribasane. Leres kula setubuh kali Mas Akbar. Betul. Setuju kula kali Mas Akbar. Nggih. Ngoten lho Mas. Dalu punika awet awake dhewe to Mas. Ngene iki ora kena nggo sembranan. Nggih to Mas. Seniman itu memikul kewajiban. Nggih. Awake dhewe sing dipercaya tenagane, pemikirane. Nggih. Ekstra yo to awet jam 09.00 apa neh nganti dalang, dalange jam 09.00 nganti jam 03.00 kidul. Bumi kunjang kanjeng langit gelap-gelap lampu di kota. Apa kuwi kok suluk kok ngono kuwi suluk model apa lho kowe iki? Gah wis ora omong aku. Ora omong piye lho kowe iki kok wong ditimbali mriki omong no Mas. Kok emosi semiyo-miyo wong anggere patek dhuwur yo ngono kuwi Mas emosinan ora patek dhuwur piye to lha kowe iku lho delok to sak meter kotor no kok iki ora masalah ora patek dhuwure lha terus ambiku kegeden anggere dandalo klambi mri mikir awake dhewe nyuwun sewu apa-apa ki seniman iki public figure nggih kudune apa-apa ditata penyandang penganggune penampilane carane Mas Dodo ambak wonge lemu gendut ning klambine pas iki yo ketok mriyayi apa meneh aku ya to klambine pas wedake rembet-rembet dan ketok nek di wedake rembet-rembet ketok gliwo-gliwo gliwo-gliwo demes lha kowe apa kaya nganggo spray kowe pokoke taplak meja ngono wae taplak meja apa lha wong kowe delok to iki yo pas pas endi wong tanganmu kuwi endi tapi kan kena nggo dolanan dolanan apa tanganku piye ya lha mang piye to kuwi gak ngerti to wae ya kak kene tanganku piye gak ngerti to wae gak oh bocah kotlok kowe iki kok sapa wong tangan renek kok kene kedawan kene nekek suaraku kanthi aku ya kene iki lho ya wis to Mas kabeh iki disyukuri sapa ngerti lho wong kowe anggere tenan ndang omong aku titip salam e tenan lho titip salam kangge Mas Akbar yo kowe dina iki gak gelem omong tenan gak Pak Lurah, Pak Kepala Desa, Bapak Suhadi ngapuntene niki dagelane setunggal mboten omong mangke menawi mantu mboten sah dibayari nggih Pak nggih mboten sah Pak los kowe ora dibayar sesuk bayar cicilan bank piye kowe ora tak pikir lha dhek ora mbok pikir wis lunas apane dhek wis lunas iki awake dhek nyaur utang to iki lho ngose to uang dagelan kondang lor kidul etan kulon wis ngerti Mas Komet ngene apa ya sok utang to Mas Dodo. Lah iya kok gak isin to Mas, kowe iki latar belakangmu ki wis akeh wong kenal lho kok jek utang ki ya. Dagelan payu, dagelan lari sok laris utang. Laris kok utang ya. Saya utang itu kan hanya untuk penyemangat hidup to. Penyemangat apa ya butuhan hidup kuwi nek kowe gak ada aku utang tak nggo apa to. Mbok apa? Sedekah. Dulu. Saya kirim ke kaum duafa, fakir miskin. Fakir miskin. Aku oleh ngomong. Apa? Gak percaya wae. Gak percaya. Padha karo tanggaku. Lah nyapa nek padha karo tanggaku? Tanggaku ya ora percaya.
Lah iya berarti kan kowe ngapusi ora tenan. Lah aku nek sedekah ora perlu dipuji wong, yang penting aku sedekah lillahi taala. Ngono yo utange mbok seniman laris mbok isin. Isin, kaya Mas Akbar iki lho, tanggapan laris ora tau nek utang. Yo, yo awake dhewe iki seniman laris kudune tangane ning dhuwur weweh, ora kok ngatong njaluk utangan isin ngono kuwi karo bang. Seneng pepare kowe. Kudune sing isin kuwi bange. Kok iso? Lubang nake omahku ora tak kei kok cek nake. Lho kok iso gak isin? Aku kok anu Mas, gak sadar diri. Kok ora sadar piye iki logika lho Mas. Aku ngerti yo bange Mas Komet iki apa? Kartune iki ngerti aku. Napa? BCA to? BCA iki ana artine. Apa? Bang cicilan ajek. Anu bang titil. Heeh. Ya tunggale bang mekar kuwi lah gak piturute kuwi. Ora, kene plecit to. Ya plecit ya tunggale kuwi paling gak kowe iki ya isin. Isin. Rumangsa isin wong kok utange terus lem nyaur kapan? Ya wong utang iki ora duwe duwit kok bingung nyaur piye to. Lah nek ditagih, tagih semoyo. Lah cacah bang yang gertamu sesuk bar panen ya ngono ya percaya dek. Gawene kopi nu mulih sesuk rene nek. Kowe iki jane wong ngopo to, Met? Met. Aku wong ya umume. Umume piye wong utang kok ora duwe isin kowe iki kok sing ra duwe isin pegawe bange lho. Lah kowe iki lho nagemu kok lek ditake terus piye nek nyaurmu? Halah gawene wetang terus sesuk Mas. Barbo ya Mas. Ngene nek bali nek. Lah ngono lho nganti kapan? Seterusnya. Jadi semangat hidup itu penting. Kalau kita tanpa utang, aku mau piro to Mas? Aku saulane nanggung 18. Wolas apa? Juta. Ya akeh kuwi. Gak sithik aku biasane 5. Kuwi seminggu. Lah ngono kok dipamerne to, Mas? Untuk pamer. Awake dhewe iki seniman yang dijual adalah kreativitas dan prestasi. Prestasi aja malah mbok ketokno utangmu ya ampun. Kowe iki apa melok nguripi aku kok bingung. Wong aku sing diutange biasa. Tapi aku sebagai pasanganmu dipersani masyarakat mriki malu aku pada diri sendiri. Lek kowe ngomong dhewe sebagai pasangan nyapa gak meteng-meteng. Duh. Tegese iki ora bojo lanang karo awake dhewe anakno kowe botol. Botol apa to Mas kok iso PPO. Mbok yo sing penak ngono lho. Mbok yo isin karo warga masyarakat desa kelurahan. Niki desa napa kelurahan? Penggap lho. Desane iki jenenge kelurahan. Lho nek desa-desa ora kelurahan, kelurahan lho. Lho iki lho malah ngene. Sing apik lebar. Weh, tak tapuk kowe iki. Niki dalang lho disepuhke. Lah sing aran iki tukang las apa? Wong karohan kono yo mesti dalang. Maksude iki awakku. Apa nek tak kocrok kowe iki. Apik rene tak les cengelmu. Eh nesu. Sabar Mas, sabar. Mas Dodo. Dalem Mas. Utang dipamerne ora isin. Contoh penggambaran masyarakat ana ing desa kelurahan, Mas. Penggambaran prestasinya diaplikasikan melalui lomba-lomba 17 Agustus. Lah engke ngoten. Ya saengke to. Lomba, lari, lomba makan. Gak seneng aku. Lho. Nyapa dhek ra seneng lomba ku ya trauma. Mengisi kemerdekaan itu dengan lomba bagus, Mas. Liyane sing lomba mendidik lho. Lho iki lomba ya apik mendidik lho, Mas. Bojoku melok lomba mlayu ngantek saiki urung balik. Digenahke mlayu ki jare mlayune piye? Oh iya, aku tau di WA karo Mas Komet jare lomba juara siji pesertane telu gitu. Oke, piye lomba lari lho. Mboten lomba lari lho. Pesertane pira? Telu. Ya bener to, Ke? Saya wis critane, Ke. Kuwi kabar sing keliru, Mas. Lho, kok kabar sing keliru piye? Kae aku juara bojomu. Bojoku juara siji. Oh, juara loro ne? Juara loro ne Hansip. Lho, juara telu ne? Polisi. Lho. Piye ta? Wi juara siji sapa? Yo ora bojomu. Bojoku. Juara loro? Juara loro. Hansip. Juara telu? Polisi. Eh, kuwi lomba. Kuwi lomba opo? Mbok wong kuwi hadiah TV ya to. Wah. Eh, blok goblok. Kuwi bojomu maling goblok. Maling TV. Mosok iya? Ya iya to, sok. Ora kabar-kabar deh. Maling kok kabar-kabar. Kowe iki sebagai kepala rumah tangga yo ngerti to kok sapa polahe bojomu piye. Lho kok ngerti piye to ngaku dhewe mek dhewe kok. Walah aku wis ngomong to kipas angin mbok kok mek TV. Lho. Berarti sing ngongkon kowe. Iya. Penadah Pak, Pak polisi. Gila kok Pak. Iki lho Pak. Gak gak wis kiye. Lah wong kowe sing ngongkon paling TV kok sapa aku lurusane apa to Mas kok sapa. Wis aja digatek Mas Dodo. Atur salam dhisik. Nggih leres tiyang muslim niku lek panggih kalih sedaya warga sedaya tiang niku kedah salam. Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Pripun ibu-ibu ingkang tengah jeng sami ngantun apa dereng Bu? Alhamdulillah.
Lillah luar biasa piyayi mriki aktif kreatif Mas. Inggih, ngono kok ditakokno, nek ngantuk ya turu dhewe. Mas, wong Jawa ki ngantuk nopo dereng? Omongan kok lamis. Wong Jawa kan ngoten nggih Mas. Abang-abang lambe. Abang-abang lambe, lamis-lamis lambe kuwi wis kabudayane wong Jawa ngono kuwi. Dadi ketok gapyak semanak srawung ngono lho Mas. Contone ditakoni pun ngantuk napa dereng. Nah, niku ngecek konsentrasine ibu-ibu, cek mirsane mriki napa mboten. Lho, cek padha padha rene kok. Kok goblok kon ta we? Lah nek ngantuk mesti ya mulih to, Dok. Ngantuk yu ngono kae terus mulih sik. Ngono wis ora dadi kabari, Dik. Pun ngantuk napa dereng. Iki sing jenenge dagelan komunikatif karo penonton ngono lho Mas. Lanjutno Mas Dok. Nggih alhamdulillah. Pripun sedaya kemawon sami sehat nggih Bu nggih. Gendeng. Eh. Kok iso gendeng piye to? Lah ora sehat mesti priksa to. Mesti ngombe obat kene koyokan ngomong omah gak delok wayang gak. Wong karuan padha sehat kabeh tak kok padha sehat nggih. Pun kula omongan apa? Kuwi jane wedok apa lanang kowe? Ndanya apa? Ketakokmu teko dindi. Lah piye wong jeneng langsung tes. Lho ngono. Lho langsung tes piye kan yo diawali sik to Mas nggih. Iya diawali baru doa. Diawali baru mendoakan. Nah, ngono Mas kok ditutup piye? Nggih kula namung saged arep donga mugi-mugi sedaya warga mriki panenane tansah kathah, sawahe subur makmur, hasilnya melimpah Allahumma. Ngeten kompak-kompak lho kelurahan mriki nggih Mas nggih. Monggo sing keserimpet utang didongakne Mas. Mugi-mugi sing keserimpet utang utange gage kesaur ketutup awa umah. Amin. Buanter mendang utange akeh padhona no. Muga-muga Mas Dedok sing dereng kepareng pinaringan pomongan utawa putra di mugi-mugi enggal enggal gadah putra-putra ingkang saleh lan salehah Allahumma. Amin. Lho Mas Komet uruna rembug sing urung duwe anak iki piye? Lah sing sing mandul piye kuwi? Lho, la yo iki uruna rembug. Uruna rembug. Bingung. Lho piye to ki? Kowe ki lho. Lho piye to wong enek lho sing omah-omah 5 taun 10 taun urung gak duwe momongan ya to? Iya. Lah nek mbok dongano mugi-mugi putra-putrinipun dados putra ingkang soleh soleha. Ya betul to. Sing ora duwe nelongso. Anak ini nongko penguat dalam rumah tangga. Kuwi nek urung duwe, dah nih anak iso sing soleh-soleh. Mas Dedok. Terus aku kon. Dadah takono, takono kudu piye? Aku terus harus gimana? Ya kudu berusaha. Berusaha. Sing berusaha ki sing dereng pinaringan putra. Sing dereng pinaringan putra. Kudu piye? Kanthi nyuwun marang ngarsane Gusti. Iya ku yang pertama. Carane. Triknya ada dua. Apa? Apa sing pertama cara medis. Medis. Kedokteran. Yang kedua alternatif. Alternatif. Yang medis gimana? Medis yang alternatif gimana? Konsultasi ke dokter spesialis kandungan. Ngono. Kandungane sapa? Kandungane bojomu. Lho, kok bojoku piye ta? Iso ngono lho. Dicek kesuburane piye? Iya, kok dikae Samsul. Kapsul. Gue kesuburan kuwi dengan cara medis. Medis. Lah nek secara alternatif diurutno. Oh, pijet. Aja lara. Dikae minyak terus. Alah lunyu mah kena kene mah. Lho. Ora mateng ini mateng kok iso tekan kene bro. Kene diurut kok kene diurut ngene. Lah nek nganggo minyak kok ya lelunyu. Oh, terus natap kene. Diurutne dipijet. Dipijet ta? Ora. Lah diurutne piye? Diurutno kok kowe sih apa aku sih lagi dalang. Terus apa sing nganggur? Kok mbok menawa nyocok ya awake dhek. Clokot-clok kuwi jenenge bojomu dienggo bancaan. Sing penting kan duwe anak. Anake wong akeh. Ya kok dicek. Kok dicek piye kok sok? Wis seneng nek anake awakmu ya misale, terus bojomu mbok urutno. Terus wajahe dadi wong liya. Kene tanggamu, kene tanggamu nek. Oh, goblok kowe biologi serapal wae berarti. Biologi serapal. Ora iso ngono kuwi ya siji ya wong wedok. Kok iso? Ha mangkan dicekno nang dana lho. Duh, iki dadi piye ora iso dicekno nang dana. Iso nang dana kuwi masalah darah lho. Darah. Oh, cek darah. Darah kok ngono. Darah. DNA organ kompake buan aku tak pikir tenan apa kok cek dana iku urusane duit kok kompak padha lemote lah kowe ra semayan nek kuwi ape ra semayan kok ya ngombele nek kok nyepelekno dongamu apa dongone apa Mas Dok wis tak cecakno dongaku kaya ki mau lho Mas iki acarane kan pun cedok ning kula teng mriki gumun Mas gumune napa Mas Dok kalih perangkate niku lho perangkate napa tibake perangkat mriki enten perangkat impor saka Londo Mas opo Pak Carik
Dulu. Kok Pak Cari Rifai kuwi delok to? Lho aku kenal Pak Rifai bareng. Rambuté londo. Kuwi gak ngilangi wan terus semil. Niku mboten londo to, Mas? Boten asli mriki. Lah asline kula nembe pisan iki ning nyuwun sewu, Mas. Lek masalah teng mriki kula nggih sithik-sithik ra diapal. Kados Pak Lurahipun, panjenenganipun Bapak Suwadi, Pak Cari Bapak Rifai. Teng mriki wonten 5 dusun. RT-ne 42, RW-ne 8, jumlah penduduk 10.895, rondone 752. Siti akeh aku wis apal masalah dengan penduduk mriki teliti Srawung Mas kulo gunane wong Srawung ki ngerti seniman ditanggap ki gak kudu apal sepal penduduke pira kabeh 10.895 berarti tangane pira lho lho kok ngurus tangan ki lho nyapa lho ngurus tangan barang bosan rambut wargane siji-siji ora cetok kok tangane pira ki lho ngono e ora iso jawab apa Agustusan ya tangane tangane ya loro tangane wong sakmono kae loro kiwa karo tangan lho ora jumlahe 10.000 mang sapa sing takok aku kan takok jumlah penduduk berarti to 10.895 jumlah tangane tangane karek ngeping 10.000 ping loro 20.000 oh kemintar tangan yo loro kiwa karo tangan tangan wong siji 10.000 kaken iya kita ngomong dhewe ora ayo ganti ulo salam ulu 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 lho maksudnya itu assalamualaikum gue ini suku pedalaman tapi kok ulu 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 sirih kan salam ulu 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 nanti yang muslim tiang islam paling gak salamnya biar ya ya bayi kalau cempe bayi sama ini gede nih ngetan bantulannya bawa itu pilih saya ngapa ini aneh keliru salammu malah tekun dindi ulu ulu mari kelambiku gede gue kayak ngomong sarungan tak sama lagi di gue Mas Akbar kayak selimutan jirat asem tapi tenang Mas tapi kan karena pede apa dia penampilan dijaga iya enak apa hal baru yuk pakaian yuk baru serba baru bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikumsalam ki Pak Lurah pun nanggap pengajian toh pengajian gitu. Alhamdulillah, alhamdulillahirobbilalamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dok benar no Mas Dok. Alhamdulillah. Alhamdulillahirobbilalamin. Sin aku tipe. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi. Sik Mas Dok. Malah padha cengengesan ora dijawab. Tong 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 tong. Dung. Napa to? Kowe kleru ya clok. Kleru karo wek sapa? Wek Damira. Kata-katamu kuwi lho gak bener. Dipirsani Pak Camat lho jeneng-jenenge wonten Pak Camat. Iki muka dimah lho to. Muka dimah tapi kok melenceng teko ndi kan isine ora bener kabeh sapa sing salah? Lah iya. Lah iya, kok gur tekan. Iku ya cekak sing bener lho. Sing bener ki ngene to. Mulane to nek omah kuwi dieling-eling, wis tak eling-eling. Lah ning dhuwur panggung kok kleru. Kira-kira mau lho. Nyapa? Kan ngajak bantah-bantahan. Ora bantah-bantahan ki mau jelasno nyetakne. Nyetakno. Ngene lho Mas. Contonono Mas Dok. Assalatu wassalam malah isik to tak waris kowe jomime kowe termasuk ganggu konsentrasi aku. Wah, potongane kok tebok. Konsentrasi. Jenenge wong iki pemikiran dhewe to Mas. Ya iya to. Assalatu wassalam. Ikomet ih. Aku gak omongi. Kamu diem jangan umi-umi aku terganggu tahu. Umi-umi tak terganggu. Iya karena kelihatan mataku. Bu matamu ya dhewe. Matamu dhewe iki kok teko mataku kok so. Diem, mulutnya diem. Ya aku yang membacakan. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Ngono lho, kurang anbiya berarti. Anbiya pari to piye kok anbiya anbiya anbiya. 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 Iya. Anbiya. Anbiya. Kaya wedhus ketekek lho kowe kok. Ngene ketekek kok. Eh nanti terus ke terusne ama ba'du. Lah ki opo kowe iki kok sejuk. Bapak-bapak, Pak Muakeh iki mesti ngene. Sambutan. Oh, sambutan. Ibu-ibu, Ibu Imelo. Sedaya masyarakat di Lurah. Kelurahan. Kelurahan. Kelurahan yang berbahaya. Bahagia. Berbahagia. Berbahagia. Kowe gregeten jemal lagi tak kerik ilatmu tenan lho kowe. Yang berbahagia. Nah,
dalu puni kop sing ngarani awan ya sapa wong peteng ya dalung dalu nika peteng kulon derek peteng-petengan duh eh kulon derek dedonga dedonga mudah-mudahan desa kelurahan menika bebas dari narkoba Allahumma amin. Hidup tanpa narkoba kita pasti jaya. Merdeka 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 merdeka. Slogan mas slogan sip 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 kenapa merdeka itu nanti bang bang uji sama ini kaya kodone di pieto bang sing maringi semangat yang buatan semangat tau mas contoh nih mas dok kue ini cara kembangnya kayak kembang ngalum kurang siram kurang dirabuk kelekmu kecut kilo rasa dur-dur kok se merdeka ini ngomong merdeka yang rasa sae itu menggunakan semangat semangat contoh berkobar kayak jebien zaman perang ada kelemas Bung Tomo, Bung Karno, Bung Hatta ngene no mas Bung Karno, Bung Hatta Bung Karno oh Bung Pring Bung Pring ngepruk cengkelmu kuwi. Iki lho Mas, kados kula niki kan sudah termasuk cinta tanah air. Buktine apa? Nggih. Kula ndamel niki bendera merah putih. Tul. Nggih ta? Nggih. Sinden nggih ndamel lho. Ho, ngagem bendera merah putih. Kanca-kanca yo merah putih. Duwe nggih ngangge. Lho. Iya no iki jenenge cinta tanah air Mas, salah satunya ini. Lah kowe ndi? Kowe cinta tanah air ora? Oh, syukur kowe, ora cinta kowe, ora setia kowe karo NKRI. Cinta banget aku malah. Buktine ning ndi? Ora dudu. Lho, dudui wong ora iso sayur tapi mbok dudui. Eh, ndi? Pak Lurah, cek lho, Pak. Cek. Saya cinta aduh. Kekerasan dalam rumah kedek, rumah tangga. Lah nyapa kok langsung ngomong kali Pak Lurah ngendikan kok Pak Lurah cek. Kersane Pak Lurah ngerti. Yo ngono iki diketokne. Saya juga cinta. Cinta. Kenapa ditaruh di tangan? Cinta itu pasti di muka, Mas. Ora mesti lah. Lah ciuman disayang pagi pakai pipi. Wah, opo? Filosofi kita beda. Yo ngono iki diketokne, ngono iki malah masyarakat. Tidak harus diperlihatkan. Lah kudune. Cinta itu sing beneran tuh susah untuk diungkapkan karena cinta dengan ini tak tempelne tangan iki mergo mengandung filosofi. Filosofine apa? Semua gerakan dan polaku iki untuk Indonesia. Luar. Lah kuwi apa? Apa cipika-cipik itu budaya asing blok goblok ya ngoh cengoh ayo lah ya biaya pada wae kok so nyatanya kaya ngono kue gak slogan kaya mau wis apik dewe ke ngafe no lah ini acaranya kan nyewon sewon apa pak sosialisasi kalih kemerdekaan nggih kalih kemerdekaan sosialisasi anti narkoba nggih betul bahaya narkoba sosialisasi cangkemmu yo kleru sosialisasi bahaya narkoba paling gak awake dhewe di slogan to slogan awake dhewe ben apa tidak menggunakan atau mendekati dengan narkoba karena narkoba itu musuh negara musuh kita semua betul mari kita berantas yang namanya narkoba wah petuk lah jotos sih duh tapi kocok ya narkoba di jotos sih dari ngajak berantas diwangi kok mau tegese kok ora dijotosi ngono sloganmu piye Mas slogan kula mung jenenge awake dhewe paling gak urun rembug sidi-sidi to Mas betul jauhi narkoba hidup akan bahagia dekati narkoba hidup akan sengsara oh ape mugi-mugi warga mriki ditebeke saking yang namanya narkoba tepuk tangan luar biasa ngono no Mas kowe takoki kenapa duwe slogan ora lho gue berarti nyepilih Mas Akbar alam dalang cerdas dalang kondang putra daerah nganjuk asli loh Mas ya buketikan toh buktikan oh buketikan gitu apa loh gue jenengan slogannya apa Mas dalang cerdas sih pasti bisa sampean apa dekati narkoba apa jauhi narkoba hidup akan bahagia dekati narkoba hidup akan sengsara oh karek milih ngono lek jenengan apa Mas jauhi narkoba hidup pasti akan jaya lho apik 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 kowe apa apa kowe pentas plentus ae ngono tak singkat padat tapi to the point sing gagah lho ya gagah to aku ya bener to kowe apa jauhi narkoba hidup akan bahagia dekati narkoba hidup sengsara masih jauhi narkoba hidup akan jaya lho jaya itu bekerja dan berkarya lho narkoba yes oh kocelok bocah ki piye bocah ki narkoba no Pak polisi kelo Pak gak guyon no, apa Pak kalau Pak polisi teng mriko Pak Pak polisi menangan ditanggap wong Pak Pak polisi apian Pak polisi menangan kae lo piyayine teng mriko
keliru aku cak seretan. Wong ora sampah to apa kok wedi karo polisi? Polisi itu melindungi warga, ngono okay. Pelayan. Selama kowe gak salah rasa wedi ngono lho, Mas. Aku salah terus e. Kowe mari nyolong TV ki pasangin barang ki mau apa kok. Sing jenas sing apik, nggih ngoten nggih, Mas. Nggih, Mas Dodo. Dalam niki ugi selain kita juga ada Sporo Swarawati utawi Pesinden. Oh, nggih. Wah, jan ketok leh kompak. Weh, nggih, enten bintang kami Sinden iki lho, Mbak Prigel. Ayu gandes luwes apik. Lho golek bojo ngene iki lho, Mas. Ora kaya kowe, bojo kok bobote 183. Kuwi bojo apa slender? Lah iya mulane. Piye? Aku anggere lomba gendong bojo ya aku spray ya. Apa nek Agus nek lomba gendong bojo enten Mas nek ngene. Oh teng mereka ndak. Kuwi jenenge apa jeng ragetke rumah tanggamu yang ngono kuwi ragetke gendong bojo. Nyapa kok malah kowe mau kudune kasih sayange ning kono Mas. Lah aku gendong bojone tangga ora oleh. Ya kuwi tak tapuk lho. Lho lah kono ora ditulis gendong bojone dhewe ngono kae lomba gendong bojo. Kan iso bojone tangga. Lah yo dibojoi mesti bojone dhewe. Milih sing cilik ngono karepku. Alah alah mesti. Tapi nek masalah lomba ora kalah mbek nggonku Mas. Nyapa to Pak? Anggenku lomba dios Mas. Apa kuwi? Dereng enten iki temen. Apa? Lomba apa Mas Dodok? Lomba padon anggen kula niku. Lomba padon iki piye? Aplikasine gimana? Ya padon antarane warga kene karo warga kono. Geger tenane gak kula tengahi bujet negara kula. Lombamu sik diungkuli lomba desaku. Desamu lomba apa? Lomba dadon itu. Lho ngono kuwi cah tanggaku nyun sewu lho niki. Cah gue iso daftar. Lah kancane padha atu iki. Wah, lah ngono melok to di aku ngono. Di sapa jenenge? Jenenge Wadi. Yo ngaturke Mbak Prigel ya. Nggih, supaya lebih horek. Supaya lebih disiarke mboten. Siarne terus engko dilanjut spoti kanca-kanca. Nah, sapa sing nyiarne? Lek masalah siaran niki lho Mas Komet iku pun kondang. Kowe nyapa kok klinga-klinga? Tak kira nyeluk sapa ngono. Lho, kowe. Lah iya. Kowe tak unggul, tak unggul. Nah, oke. Okay. Mas Komet niki lek teng Bojonegoro pun kondang. Suarane sae. Heeh. Saestu niku. Nggih, nggih, kula nyiarno napa mawon saged sing mboten saged setunggal. Nyiarne apa? Wong lomba jambean. Jambian wi, panjat pinang gak iso, Pak. Masa gak iso, Pak? Upama iso dipaksa elek. Oh. Nang panjat pinang nancong ngono kok. Elek, eleke piye? Yuk, saudara sing sudah meng iya, sudah mulai naik. Alah. Iya, sudah naik. Aduh, turun lagi, naik lah. Ah. Tanganmu dipapot ya? Gua fresh care. Siar nih Mas Komet atau Mas Dodo. Buktikan, Mas. Buktikan. Unjuk kebolehan. Unjuk gigi. Nah. Innalillahi. Iki piye to kowe iki piye wis tak unggul karo piyayi mriki lho kowe iki. Siarno apa to iki? Siarno kaya ning orkes-orkes. Oh alah. Iyo. Ngomong kok. Lah iya. Iyo. Wah. Kurang balik ya, kurang serak, serak sithik, serak sithik. Serak sithik. Lah. Mang lo nadane serakno sithik. Iyo. Iyo. Nek tambah ngeten sithik ngeten. Iyo. Tambah ngeten sithik lah. Yo, tambah sithik kali. Nah, tambah sini. Sithik. Iya. Nah, tambahin. Wis metu iki. Oh, wis metu ki. Aku ora ngrasakno. Yo, malam yang sangat istimewa. Yo. Yang satu ini tak panggil artis cantik yang satu ini, Cok. Yo. Artis yang satu ini merupakan bintang di Fanya Erisa, Cok. Lah, kowe mbok menyang dhewe. Aku iso no. Contoh. Nyontone kok dua wa. Iya. Yo. Malam yang sangat luar biasa di desa kelurahan co tak panggilin salah satu divanya Indonesia spesial untuk desa kelurahan malam hari ini ada siapa dia di poniti eh? Minggu yumu kakean di kakean orkes yang ngono tuh yang guyu kenal neng ojo dodo siti ae lek ngono kuwi kedawan di poniti yo kep sapa yu malam yang sangat luar biasa tak panggilin salah satu pesinden yang sangat luar biasa ada siapa dia diva Indonesia yang satu ini hadir dari kawasan Kediri. Jadi kan CDI. Kowe apa orang tahu dicipok buta kowe? Gung. Rene tak cipok. Kowe apa buta kowe bubuhul. Bubuh iki film Cina kan lho kok omonganmu.
Yo, ada siapa dia kalau bukan legal? Alah, kok malah pelongi piye to? Legal. Hei, ini aku halo-halo Bandung ya, anakku cilik sing nyanyi dadi rakar-karwan. Rakar-karwane piye? Ayo Bambung. Aja-aja Mbak Maria namu kan cek pelo cek pelo ora apa-apa. Lah iki nek nyarno prigel tak penging. Lho, apa to prigel? Pelo iki. Pelo piye? Halah aku tak critan. Ayo, dah. Yo, wonten sinten menika diajeng ayo. Yo. Amit pasang kali batap. Tunggal kuriyo soga gutugal copot cobudu. Kula ya sine ngeten iki trauma to Mas. Kasanah budaya. Kasanah budayane nek enten cah wedok kok nggo pecut, kula trauma. Lha ngapa? Lah tangga kula kepecut mripate pecel lho. Lho kok isih lho nyapa ya en. Sasi sih. Hah? Sasi sih. Sasi sih. Men ketok seragam mbok sing sasi sih pecel.
Sekoyo ngono. Ya, ya, ya. Wayang. Iki wayang 7 juta lho, Mas Jo. Sembrono sampean. Eta. Sampean saiki ndaleng kok terus bakulan wayang to, Mas? Lho. Masuke ora, mesti wayange keseret lho. Heh, heh, dadi jaran. Iki lho Mbak Pergel arep nyopo iki? Ha, eta. Heh, kuwale, Dul. Iki ndase sirahe jaran iki. Nek kok lek kebler terus piye? Diwarai, diwarai. Iki jaran lanang kok wedok. Iki yo wedok to nek numpake sing lanange. Yo. Ayo Mas, musik Mas. Ya, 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 ya. Yo, yo, yo. Yo. Hati-hati le. Oi. Bapak-bapak, ibu-ibu. Menika jaranan Mijil saking Bojonegoro. Jaranan komet menika samake badhe madang bling. Badhe madang bling mangke. Sira, sira. Kaya wong babaran ngono. Sik, Mas. Sik. Ngapun dari bapak ibu mereka pemain jarane pun lebih anyang-anyangan yes. Kowri lah kok ora obah keri wong mbok kasrut-kasrut to ngene kok kowe iki iki ketok-ketokan dijarak samene lho Mas kaya Mbak Prigel mah lho kaya Mbak Prigel pas yek lah kono wedok sempetno gampang lho kok iso gampang piye to apa nek sempetane jare oh jare mbok golek liyane apa piye iya menawa enak lek ngene to heeh amit nyen sewu Mbak pripun to anu dadi anu kula buka dhewe napa hei aku usul Pak polisi weh polisi terus aku mak teratap ya Pak polisi menangan weh tahu ketilang toh piye iki lek nyekel jaranan iki ngene lho Mas nah katon Pak Prigel niki pas ora lanang ora wedok nggih kuwi iki aja dipepetke ngene lek dipepetke ngene weh ra sempakan kebler manukmu. Aku dianggang-anggang wae. Eh, Mbak, sampean kok ngerti ki ndek manuk? Ora ngono teko kene nek kebler. Hei, teko kene nganti kebler jane opo? Lah kene lek mung numpak imang mbok pepet ning ngene jare keri. Ya, pepet pepenang penak. Penak tapi ora pas, ora patok. Monggo Mbak dicontoni sing apik. Rebonding. Apa? Oh, jarane rebonding kok sa. Heeh. Sugeng dalu, Mas. Sugeng dalu. Selamat malam. Tara tak nyedakne to. Ya ya. Masyaallah, piye kabar? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Panjenengan anak saya to? Alhamdulillah, pangestunipun Dik Akbar. Alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah. Semakin sukses jadwalnya semakin padat hebat luar biasa. Heeh, sampean juga ya jaga kesehatan ya, Mas ya. Untuk menghibur para penonton dan fansnya sampean yang ada di YouTube. Oh iya, YouTube. Iya. Mas Herang. Hah? Hari ini sampean menyala bosku. Menyala bosku. Ono no kok mbek wong wedok kok wedi kaya sing ngene. Cangkeme. Kok cangkeme ngene lho Mas. Piye-piye? Maksudmu piye? Wong lanang ki menang milih aja wedi karo wong wedok. Lah ngono lho. Wis masalah. Rata-rata survei membuktikan wong lanang sing wajahe nyun sewu pas-pasan mesti bojone wayu. Mergo kuwi nekat. Ngono lho. Kan kurang nekat Mas. Nekat. Wae ngelone aku pas-pasan. Lho, malah ngaku. Mboten ngoten, Mas. Lek wong sing wajib pepasan nek sampean iki bagus ganteng. Sampean cuma kurang nekate tok. Mulane nek pedhong niki ndak. Lho. Iki apa to? Nyapa? Omong, sapa? Ana apa iki? Sapa sing anu? Ana sapa? Sing ganggu sapa? Maene ngene, Caca. Tenang. Maine ngene. Terus ora lho, terus aku kan? Aku ngomong terus aku wedi karo wong wedok kirim angin. Lah iya. Angin. Wedi. Berarti sampean pelakune iki. Tegese ngoten Mas, dadi lek sampean iki Jek Joko, Jek Joko, sampean kok ketemu kok wong wedok ketingali cocok langsung bres ngoten randone kacithi. Yo ora met. Mas to. Piye? Mas Akbar. Hah. Jus nyun pandungane wae. Nyapa? Kowe ape pacaran karo kono? Mboten. Lah kowe ape dadi bojone? Mboten. Lah maksude piye? Nyun pandongane mbok menawa niki kersane betah. Betah piye? Ora sadar ngono. Lah nyapa? Nek cedhak karo gerangan. Lho, lek kowe trail gerangan playboy tunjukkan ke playboyanmu. Oke. Oke, Dam. C minor. Wah, oke. Nek ndelok ndas. Kaya dagelan koyo ngono koyo ngerti C minor pirang. Kula nek kaya ruang kula nek ndelok ndas-ndasane ra percaya kula. Nanti aku nganggo ndas kedua. Ndas kedua ki apa? Enggak Mas, enggak. Iki arep nyapa ngangge C minor bareng.
nyanyi ngene to apa puisi jawane? Biasane kluruk, Mbak. Apa? Kluruk opite iki. Ya tunggal e. Ya met ya. Gak. Nyanyi. Ya ya nyanyi. Sampira, Mas? 1 meter. Bila kamu top menyala. Wong nek kuping kene to, nyapa kok ning bokong meh. Di sisiku hati rasa satu. Suara ngopi men Mas, ya Allah. Iso merdu kaya ngono to Mas suarane sampean. Satu hari tak bertemu hati rasa cinta kita berdua tidak akan rindu. Ya Allah, piye suasane sampean Mas? Aku tambah tresno karo sampean Mas. Aku tambah jatuh cinta karo sampean Mas Dodo. Ya tresno Mas. Iya diajak. Aku tresno. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyambut power bank, Mbak. Bikin apa to, Mas? Nyetrum cocot. Wow. Aku malah ngrekak-rekakno kowe. Sing rekakno sapa? Sing nyanyi aku sing ber ngrumu awakmu. Apa kowe? Ber ngrumu. Lho, ngono iki piye rasane? Kowe tinggal hati nuraninya Mbak Prigel to, milih engson apa kowe? Iya terusno. Lah nyapa? Lagune iku lho. Kuwi mangkan suarane sampean ya Mas ya. Ning kan sing lip sync kan lambene iki wong iki. Sama lip sync to kemang. Kan sing nyanyi Mas Dodo asline. Iki kupingnya sehat ora ae? Yo sehat ta rumangsamu kowe nyaku ae. Kowe nyaku ae. Heh. Syukur wis nyaku ae. Gak ngecewak ora, Dik. Rumangsamu heh, sampean aja semana-mana karo wong wedok. Sinden-sinden iki. Derajate padha Mas karo sampean. Wong wedok iki kudu dijunjung Mas. Wong wedok kudu dihormati Mas. Dijunjung. Aja kaya ngono. Rumangsamu. Heh. Eh, kowe tak kuwaplok. Dijunjung kowe. Maksudnya martabate. Kowe mencari kesempatan dalam kesempitan, dul kembuk. Kowe mencari kesempatan kowe, he. Pengen he. Pengen demi aku kowe asine. Wong wedok, wong wedok, wong wedok kuwi junjungan. Hargai, dihargai, ngerti ora? Yo. Sepira iki yo. Mesti hormatilah seorang wanita karena ibu itu yang melahirkan seorang laki-laki, seorang perempuan itu ibu. Aku kaya Joko Kendil. Wong wedok kuwi hormatono Mas Komet. Lho. Piye ta iki? Ki wong ki jane piye to? Ki piye to Mas Teh? Lanjane sekolah bayar dedek ya kowe kuwi. Aku bayar pijet Mas. Pijet-pijet piye? Maksudnya ki ora dihormati dengan tangan. Tapi maksudnya ini sampai ajeni seorang wanita itu. Ah jelas no Mas, wong wedok iku di ajeni ya Mas ya. Wong wedok kuwi sampean ajeni sinden-sinden iki, ibu-ibu yang ada di sini. Bismillahirrahmanirrahim. Kula nuwun kan Allah semana menyelin balam jalan balam ya kula hukum. Eh anu aku angkat tangan aku mbuh gak roh aku piye wi. War. Hei, ya napa? Granat tak pangan. Eh kocok kok. Oh, daglan sak omong-omongan. Ya ngapuntene Mbak Prigel, ngapuntene wong trae komat iki ngoten niku. Nggih, ora apa-apa, Mas. Dijelasno ki angel. Iya, anu pengaruhnya memang di SDM, ya kan. SDM rendah, IQ jongkok ya ngene iki sak omongan ra mudeng. Cocok, pancen cocok. SDM ku penting. Apa-apa? Lho, pe mudeng SDM apa? Sendok makan. Sendok makan. Sumber daya manusia. Lah nggih manusia butuh makan goblok lho. Oh iya iya. Malah ade sing ketok goblok kok Mas. Wis ora apa-apa trae nek wong goblok kuwi nek golek alibi ngono kuwi Mbak. Ngono kuwi ya. Iya, ora masalah. Mbak Prigel. Dalem. Atur salam rumiyin Mbak. Oh nggih. Sampeyan pun diantu-antu kali warga mriki. Monggo, jejer jejer atur salam tak putuh. Foto dhek pian. Fotone Mbah Jo Glondor yo kuwi kok. Nek kok dibenet lho enek sing live TikTok lho. Gak aku. Eh tenan to. Anu, motone kobong, ambune ketok.
Monggo Mbak, monggo. Nggih, alhamdulillah Mas Akbar. Mas Dodo, Cak Komet. Dalu menika ya mbok sing apik sing romantis ngono. Sing alus gino to karo wong wedok iki. Wong wedok iki tulang rusuke wong lanang ngono lho, Mas. Oke, sayang. Wedi. Sayang. Sama sampean tipe pacar Komet ku purun mboten kira-kira? Emoh, Mas. Wong tak dukuno to. Lho, kok mbok dukuno iki to? Kok nekat men sampean iki? Nekat. Lah piro kadung ingin? Ingin apa? Ingin membahagiakan. Nggih, nggih. Gah. Penak lho bojo iki. Napa kok penak? Ngetro tanggapan tok awake dhewe kan. Lho, dadi sopir. Sopir. Oh, ya sebagai wong lanangi tanggung jawab piye to? Tanggung jawab. Nggih. Menika adicarane sosialisasi, Mbak. Sos apa Mas? Sosialisasi. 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 Kiye melok kentir pisan kita iki. So so si si ya ya li li sa sa si si sosialisasi. Sosialisasi. Lah bener wis. Kok kudu kleru sik to? Kudu kleru sik. Aku kan pansen ngene karo dalange pansen. Tapi kurang ini kurang Mbak Prigel. Piye Mas? Kurang. Ini semua pakai bendera merah putih kok sampean belum. Mang enggak kelet ya, Mas? Apa? Enggak kelet, Mang. Lah, kuwi sampean wis pancingan. Eh tak keleti. Lho, sampean keleti piye kok, Om? Wes sampean, Gus. Bawa aku. Sampean arepe ngeletne aku. Ah, bakul stiker. Ya Allah, saya tak mapan seleno. Se. Iki yang kanan apa yang kiri? Yang kanan apa kiri? Kanan, oh, kanan. Kanan cinta ini cinta. Foto Mas, foto Mas, video Mas. Walah, bae selain dalang bakul stiker. Koyok ngene Akbar kok kon tuwek lho. Esek to Mas. Pas masang ni stiker lho Mas. Ora iso tuwek Mas. Piye, Kak? Ambune kok pindang lho Mas. Iso sel bar mangan ki? Alah kuwi ketek ganteng tapi senengane pindang. Yang kiri belum, belimbang. Ya. Oh ya, oh ya, yang kiri juga. Oke, teman. Yang kiri juga iya. Sama juga belum pakai toh? Ya ini di belangkon kalau dalang. Oh ya nanti kamu juga di pipi ya. Iya, iya. Ya nyun sewu lho, Mas. Dalang anggero sinden ayo ngokol-ngokol terus. Ayo nengok. Gua terus guys story neh. Tiada maksud untuk berdua. Ora klek-klek to. Lah ya ora klek-klek. Anu dilem apa piye to, Mas? Lem ki. Apa didilat sik ben klek. Sayang-sayang kamu juga belum ya sayang ya. Coba nih tadi saya kasih coba sini-sini. Allah biar lihat, biar kelihatan kompak. Iya, coba ini biar kelihatan besar ya sayang merah putih ya. Ya ya. Yo sing siji-siji ngono. Kaya sing merem to. Nah. Bagus sayang. Sayang minta dibeliin apa sayang? Minta dibeliin apa? Moto mbok teker. Terus lek nyawang piye to Mas? Mas. Tapi Mbak Tra to, kaya pampir Cina. Mbak Trigel. Malah gantengan. Dalan apa kanggo warga? Oh nggih, alhamdulillah dalu menika Astabrata nggih. Saged sowan, saged rawuh di hadapan masyarakat pundi? Kelurahan namanya desa kelurahan. Oh, kelurahan. Kelurahan tok. Iya, namanya desa kelurahan. Oh, namanya desa kelurahan. Ya. Matur sembah nuwun khususe kagem. Kuku. Aku ndredeg lho Mas dipasang stiker, aku lek dihujat netizen terus piye? Ora. Netizen itu maha benar. Awake dhewe sing lakone biasa. Biasa. Ora apa-apa ya Mas ya. Ora apa. Oke, sing penting ki sing nanggap. Lah, ngono ya Mas. Menika Bapak-bapak pamong. Oh nggih. Matur sembah nuwun. Bapak lurah, Bapak camat dan perangkat yang lainnya ya Cak Komet ya. Nah, keamanan, tim keamanan terima kasih banyak dan juga penonton yang sudah hadir di kelurahan lokasi maupun lapangan. Di live streaming. Terima kasih ditunggake muga-muga kabar sekini lancar. Amin. Sehat selalu. Amin. Panjang yoswanipun. Amin Mas ya. Amin. Alhamdulillah. Yuk menyelam sambil minum air ngatur kita tembangan ya, Mbak. Oke, okay, iya ya. Minum air kelalaian. Iki aku suaranya rada serak-serak apa ya, Mas? Kenapa-napa lek sampean senembang rada diserak tambah api. Ngono. Serak bali 50. Wis lunas lho. Anu lorati lurus pira Mas? Lorati lurus. Kurang apa? Larase met bener met, larase met. Mono moci. Apa nek laras mono moci.
kene nang bawane. Waduh. Iya, iki ora-ora iku duit karo sampean ya? Waduh, waduh. Lah nyapa iki pangkur biasa kok. Kangen ku tanpa umpamane lho, Mas. Oh, ya duit. Ya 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 ya. Aku yo duwe. Rene-rene. Kuwi duwe catatan ora-ora ngono ora? Catatan sekilo. Lho, Mbak sekilo. Iki mau nek ku ngorek-ngorek karo Mbak Prigel. Catatan bon. Lah seta, lah ki wong loro wis jejer, lah aku ketelu wak setan iki berarti. Eh ya mulane cedhak setan. Berarti kowe setan. Cobi, Mbak, dipun wiwiti rimiyin. Sepira, Mas? Pangkur. Ya sakmono. Pangkurku kan. Mas. Oh iya, Mbak. Alah, aku grogi sih aja nyedhek sampean ya. Lho sampean kok gak pakai bendera, sik pakai dulu no. Wis sepuh barang kok cek jenengan anu ini. Lho semua ini kan harus soalnya kan kita merdeka. Amit nggih, Mbak. Amit. Amit nggih nyuwun sewu nggih, Mbak nggih. Lho ben tambah bagus. Balik merah putih merah di atas tanda ya lah mesti mbae batin lho piye sing nomah nek gak ngene ngono sapa sing belum alah ora gateng lek kowe kae urung karo ora padha ae men ngetek kae pokoke kok iso dibawani langkung rumiyin iya duwe ter sampean lho iki bawane ta iya nggih dalang nek Jek Joko ya ngene iki lho lupene to nyapa apa-apa diserang ora apa-apa sebelum janur kuning melengkungan ya los bae ya saya bener obat no problem ndak masalah ora masalah kuwi ora masalah kuwi lho Mas engko nek tersakiti engko curhate karo aku rasakno di ayo Mbak aja gatekne gurem ceceker gurem sampe gede ne aku iki kurang apa aku sih oh iya kebangetan Mas Akbar ngelarani hatinya apa Mas? Gak apa-apa kok produk perpet-perpet itu modelmu? Menikmati suara Mas. Oh iya menikmati apa aku lo tangannya nyekli apa aku jari, wiron jari tak kira diremetin siwi kok seorang kubut kubut ya apa jalan dia kalau kok diremetin siwi masan ya tapuk pesan kalah sedang ya apa kok bisa ngatik kiranya apa lo yo dilanjutkan Mbak Yu kebangetan seliramu ngelarani hati nang sampean terus bagi aku iki ya rungokno ingsun nembang masmu iki super jurit iki lho udah apa-apa iki apa iki terus mbah-mbah kan tindingane mbah aduh popo aduh piyong dosaku iki apa bola bali mong gawe aku bingung ya Jan aku Mas ya wayahku ya ndi to wayahe sampean sekop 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 oh iya iki wis bene nyapa to do geger nyapa sip iki termasuk trik wong lanang ngono kuwi bener ya enggak apa-apa ya ketok min min sampean min Mas aku silinder dadi awak dhewe minder minder oh ala min min main ki maksudnya penglihatan oh alah terus main arep to ora masalah tak jaluk enggal elingo terus aja gawe lara ati nek ndodo kok lewat terus to bareng lewat anggere cedhak wong ayu ya mleset kabeh. Yo iki digarap anu seperti biasanya. Ngene garap wong. Iki dome sapa to Mas? Digarap wong akeh. Lho eh kok digarap wong akeh bareng-bareng semen itu lho. Oh iya ta aran. Aran semen. Ngene dhisik. Iki nek ketoprak apik. Iki kompo semen. Kula turu imut ta. Ayo ndelok wong tanggapan. Yo. Lho kene sing ditanggap kok tanggapan. Piye teh? Ngene ya.
lanane nane trak tak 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 jenjang kok nambung karo sarol ya jajal ngelarani ati lah oke okay. Sarone ngene loh ya adek kudu semangat ya toh semangat ya toh kayak warna baru ya kan na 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 trak tak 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 jenjang nemo lu ro mo lu ro jiro lu mo nem lu peng tet peng loro syukur anyar deh we anyar mangsane kene kok padha ya mas jajal hei nyerang aku we kurang ajar mainmu halus kira melok beduk melok maine sutren kowe ndang pisan kas tak jemparing tenan kowe aku kaget tenan e bocah sile gece ya kowe iki kok so nek alon-alon wae alon-alon wae trak cak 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 jenjang nemo luro mo luro ciro lu mo nem lu nemo luro mo luro ciro lu mo nem lu Jajal kalem-kalem ya kalem-kalem ya astabrata kok Pak astabrata luar biasa ya orang anakmu kan duduk dewe eh kok kan duduk dewe tidak lah kan duduk balung ayo terus ya Jajal mas ya intinya kerja sini ke ya Pak ya mbo ojo gawe loro ati Ciro lu monem lu nama lu ro malu ro ciro lu monem lu hop se kau kono se ho wes mungkin ditambah-tambahin terus disalah-salah gini salah nih bedia raiwi se bingung tambahin aja nah ya baleni nih sama sing muni mas ya oke wi bingung mikir urip kok mikir utang aku kuripir apa enak enak mikir urip ojo gawe loro ati nama lu romo lu rociro lu monem lu nama lu romo lu rociro lu monem lu sek wes kena sek bingung wes bingung tak tambahin nih lho astabrata kok nemo lu nemo lu romo lu ro jiro lu mo nem lu peng pindo ya toh terus jencak nem nem ceng mo teng teng pat teng teng lu jiro lu pat mo nem teng pucet deh yo jajal rapopo iso kok api kok emang nih ya, Mbak Leni kok emang nih ya yeah. Yo, ayo Mas Akbar oke okay. Ojo gawe loro kita sepel hati yo nama lu nama luro ma luro jiro lu monem lu nama lu nama luro ma luro jiro lu monem lu nah, wes ya kok ini ya terus sampai nyambung jencet nem ceng ceng modeng deng padeng deng lu ciro lu pat mo nem ceng ceng modeng deng padeng deng lu ciro lu pat mo nem tung tung tang tang ci tak tak delak mana mas ya manem dendeng dadi semur dendeng yo iso dendeng, kamu pasti bisa kamu pasti bisa yo semangat kemang yo nemo kemang peng pindo terus nemo lu dana mo dada pat dendeng lu ciro lu pat mo nem tung tang tang ci tak delak tak delaknya pas delak anu buat trek ora. Wah, jeneng tai. Oh, masuk wong ngentai. Eh, jelas bingung. Ini guru. Ora bingung wis latihan ngene. Ya, Desal ya. Iya, tak tuntun nyang di, nang sor. Tuntun iki dari ya, ya. Dari saya. Ya, sampean sing muni. Aja gawe lara ati. Yo, nama lu jira lu, monam lu. Cinta nam mo pa
jaranan. Wow. Iya, ben rame ya ta. Biasanya lah. Dadi ta, dadi ta. Dadi, oke. Dadi lho. Ada berita jos. Monggo sing betake mantu sinden monggo. Nyapa to, Mas? Mas teh diken latih. Oh, nyekli sirah lho, nyekli sirah. Ngelu de. Ngelu, ngelu. Ngelu. Aku de. Ngelu. Ngelu Mas. Ora apa-apa. Heh, engko tak ambung. Tagih. Eh, Mas, nyon sewu. Lah ngambung ngene priwis kenek to nyapa. Aku jenenge jauh. Yo, sing penting kan ngambung, cium jauh. Cium jauh. Ngono to? Iya. Allah yo ora sangit. Apa kok ora sangit barang iki urusan apa? Iso ora sangit iki diobong ya. Ya, sampean Mas. Oke. Aja gawe lara. Sing lanang yo oke. Tomong. Nam malu, nam malu, rom malu, rajira lo, mana lo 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 lo. Nam malu, nam malu, rom malu, rajira lo, mana lo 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 lo. Cinta mopat lo, lo rajira lo. Cici tak kaya kurang apa aku ikhdi wanita kurang apa aku ikhdi tresno piye iki lha piye wedane nek nyanyi piye sama nyanyi yo nyanyi yo nyanyi yo ayo mbak Rika. Wes ra bisa tak gedhepke yen to weruh sliramu jejer dheweke ando matrasno ngumbaran sune asmara alali aku wes nyanding wanita liya. Kurang apa aku iki nggone tresno ning nyatane sliramu ora liati ati tanpa wis ra bisa digambarane pripat iki wis ra bisa tak gedhekne yen to weruh sliramu jejer cewek. I'm the
nyanding wanita liya. Ayo yo galo paringan eleng eleng marang keluar ko tansah nyadik salah sebut asuhan rima rangi bola balimbo oso ngelarani hati. Terima kasih. Alhamdulillah tiga. Sama-sama. Mas, foto di sini, orang foto, yuk foto berempat sih. Oh ngeten. Iya. Di mana? Di aku di sini saja. Lancak. Sedeng loh. Sedeng. Aku saat ini pengen ngisor. Yo, Sama kan iblis, ini iblis nih ngisor. Aku istra iblis lagi. Lapa? Gendruwo. Gendruwo. Rene cinta. Ayo foto berempat kita abadikan momen tolong. Malam ini. Iya. Aku wis kerasa ini. Kerasa met aku. Nyapa? Di foto tiap triko sesuk gue jupuk bang. Yes. Kok sesepele men. Lah kuwi pikiranku simpel. Sita ning kene, sita ning kene. Nah, ngene lho. Nah, ngene. Nah, sama ning kene. Wis persis kurcaci pisan. Ngomong rada mundur cinta. Sama rada mundur. Iki kene agak kesini bubuhu. Iya. Nah, ngene oke. Iya posennya biar. Aku kira-kira neng kiwo deh mas. Oh, iya. Kesamplok keris. Iya keris kok lagi ganas-ganas sih mbak. Leh. Berarti sepono batu suron gitu. Iya. Oke. Wes terima kasih ya mas Akbar. Iya. Duduk dulu mbak Brigel. Iya terima kasih. Iya cak do cak met. Turun mbak Brigel. Yang tak rasa-rasa nomet. Awake dhewe kok kaya obat nyamuk. Inilah berkarya ini tuh gitu menghibur warga masyarakat. Menghibur saling mengisi. Ayo, ya, mas satu ya. Kali lagi ya. Nggih. Di sini ada Mbak Sri Pesek ngadeg bareng yuk. Yuk, sepati ya, sepati ya. Yo. Hai. Hai. Tembangipun memanik Mas Komet Mas Dada. Nggih, memanik kagem penutup wonten ing season limbukan mereka permintaan saking Sutresna Budaya. Dari mana Mas itu? Saking Budi? Bayu. Bayu. Bayu oke. Bayu. Hongkong. Terima kasih. Hongkong. Heeh. Ugi kula mireng informasi niki wayangan terus rampunge ngantos sak jegleke listrik nggih Mas. Nggih, leres. Oke. Yo, gue penutup memanik langsung dadi ya Mas Komet Mas Dada. Ya. Oke, ceko yo dadi. Hey! Yeah! Oh,
Lagi ya senenganku ya mbak Mas Komet, Mas Dodo, keripik gedang, keripik telo, sithik idang, watone rata. Matur nuwun sampun maring manglipur. Sami-sami. Tuku tahu di Kediri, bila ada waktu kita bertemu kembali. Amin. Donga napa monggo? Nggih, namung saged dherek donga kagem sedaya warga mriki desa kelurahan nggih, Pak nggih. Mugi-mugi sabadane adicara menika tansah pinaringa berkah barokah saking ngarsane Gusti. Amin. Tinebeke saking sambikala cinaketke rejekinipun. Amin. Mugi-mugi bagya mulya ayem-ayem tentrem. Amin. Mugi kula turki sembah nuwun dhumateng Bapak Kepala Desa saha perangkatipun nggih Bapak Camat jajaran Muspika nggih polisian tentara ngapunten ingkang kathah menawi wonten kirang langkungipun nggih Mas Komet nggih mbok menawi wonten wong namine menghibur ada kesalahan kata ya. Tujuan kula namung menghibur Anda semuanya mohon maaf ingkang kathah. Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Nah, enggak ada ya rasa mandi. Monggo. Monggo nggih. Nggih, siap langsung dengar-dengar Mas. Simpang lima rial pantasilah semarang kumandang. Prangata serba